negara kang pala tuminga prang campuh samya ngedali leratet wileteng kota kayang kong mangun sang niti benjang sangat jimicil ladhe nyongetali wus wah mencereng kaya mripating singa malang-malang pundakmu kowe sapa Gus Srayaning Dewa Raden Gandamana wah tak sawang isih nganggo batan wadak kowe aja gembelo Sengara bisa ngasorake Jarwada ora minggat pecah sirahmu tak deleng ora sepira umurmu mung pondo kuwanen jangkah sepisanak sempal-sempal badan
Palukon aku ning wegas kita linuding kidung kadung kadar ngamomong Anjrahing geng Puswitarum kasiliring samirana mri sekar kadung ko ngas gandanyo maweh ras renaning triya mangka to ngger kaki Gandamana kula wonten pangandika ngadhawuh Pukulun aja bingung jeneng kita merga ilange Resi Jarwada sayektine wis manunggal kelawan angga kita titip kasuwargan marang jeneng para kaki waduh ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pami Pukulun ya muga anambahana daya kekuatan lan kasantosan tumrap angga kita kaki Gandamana. Wah, semono uga. Besuke kasembatan apa kang dadi pangidam-idamane Resi Jarwada lumantar urip kita kaki Gandamana. Kecapa kuwi, Ngger? Sayektine Jawata nurunake badan wadak kanggo kebutuhaning sagung dumadi ingkang wigati badan utawa awak mau isih wujud suci tanpa kuciwa lan tansah manut marang karep ingkang murih becik mula uripe para linuwih lan para brahmana ingkang tansah anggilut marang kaluhuraning uripe tansah seneng lan sengsem marang wewarah weda suci lan mangreh sarira uga pribadine santosing budi ya merga saka santosaning budi nganti bisa mangreh marang pepenginane ya merga tansah ngudi marang panunggal kelawan kang maha wikan mau temah kalis saka hawa nepsu mula ora tau kawengkuing rasa bungah lan susah uga ora tau peteng atine mula wong kang kaya mengkono mau sakwise ngrampungake sesanggemaning urip iki yekti bisa mulih mula-mulanira. Nang reh ning nyatane Resi Jarwada sipating pandhita ya brahmana isih kebondo dening nafsu. Demen panas baran kaduk mawa kepanasan mula ora bakal bisa nggayuh ana ing nirwana. Seranane kudu liwat darmaning urip
yaiku mencok ana nganggo kita kaki Gandamana. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pukulun. Ya, Bayu, ana dawuh mapa Pukulun? Ah, sineksen dening keblat papat lan isining rina wengi ana ing si Ganda Bayu. Ingkang aran Gandamana. Nyata wis pinilih dening dewa. Dadi dalan gawe rahayuning jagat iki ngger Kaki Bayu. Bayam tor bayam tor punapa ta mira sun Lendo
lole lole. Wis gesek nduk lemahe. Iya. Mau jemek ning didak-idak wong akeh suwe-suwe ora garing. Iya. Ora nek udan kula. Tekan esuk ora udan. Iya. Terus kengger. Tung tung pyong. Lole lole. Rumangsaku anggere muni gending kaya ngene iki ngono terus sindene buyatmi ngono. Wah, wangun. Iya. Wah, soal nek kendange kemrutuk kaya. Heeh. Nek kemrutuke kendangane Pak Narto Sabda to genah. Tembal tembel tembal tembel. Lah iki Pak Kaya. Ya, Bu. Ngaturaken sembah nuwun ingkang tanpa upami dene menika katimbalan. Iya, Mak. Aku kelingan kira-kira ya wis ana nek 20 taun kepungkur. Aku ya tau mayang ana nggon SH Trate ngono kuwi. Iya. Eneng ngendi, Mak? Nek ora kleru 20 taun kepungkur ana ing Laladan Medion. Bar kuwi ya wis blas lagek iki meneh. Iya. Ana Nganjuk. Iya. Wah. Mayang ana ing persaudaraan Setyahati Terate. Benane Bapak Harsono kepareng animbali. Iya. Ingkang makarya bebarengan kelawan Jodipati. Iya. Ingkang dipandhegani dening benane Bapak Joko Suprapto lan uga Mas Doni CS. Iya. Ingkang bengi iki nganakake tasyakuran nduk mau acarane wis akeh. Iya. Mula gandeng iki wis bengi ya ora ketang embuh engko kepiye wektune didum. Iya. Merga pundhutane Banjaran kuwi dawa ya, Mak. Ya gliyak-gliyak watone kecandak. Iya. Iki jangkep sak kadang-kadang mayangkara komplit. Sindene ndelalah ketiban udan pegebluk. Prei kabeh. Iya. Adate ming 4 ning 3. Iki nyang kabeh nduk nganti ora uman nggon. Iya. Wiwit mboke ngantek putune nyang kabeh. Putu saka Kediri ya nyang. Sapa? Genduk Mega.
Melu-melu. Genduk Uul, genduk Nur, genduk Sriyanti, genduk Anis. Wah. Mbok dene Gebang ya enek, mbok dene Yayu ya enek. Karo Simbah Mudal. Yang Ti. Ya. Yang Putri Boyolali, iya Bu Yatmi. Wah, mula awake dhewe ngucap syukur ngarsaning Kang Murba Jagat iki nduk dene Esyatrate saben taun ora godhang mung tansah tasakuran kanthi gelar kabudayan. Utamane wayang kulit sing wiwit biyen ora tau kendhat tumraping kanca-kanca Esyatrate. Iya. Kejaba ngluri endah ediluhunging kabudayan wayang kulit ingkang wis diakoni dening dunia UNESCO uga pancen iki dadi tanggung jawab awake dhewe utamane bangsa Jawa khususe iya wong Indonesia umume iya sing rumangsa bombong lan bungah merasa bangga memiliki kebudayaan yang diakui oleh dunia ngono ya Mak. Mula ya nduk kancanane pengetan iki lan uga digandhengake kelawan kebangkitan nasional iya diajab muga-muga kantiananing tasakuran bisa tetep mempererat persaudaraan iya aja nganti ana sing neka-neka aja nganti ana padudon congkrah padu sikut-sikutan jegal-jegalan iya anane mung padha manunggal cipta rasa karsa lan karyane iya sing baku ketokno karyane, ketokno darmane tumraping bebrayan gedhe iki. Iya. Merga ngene ya, Ngger. Nalika suwijining titah iki lagi kumpul samubarange. Nalika titah iki lagi mapan ana ing pucaking panguwasa. Nalika titah iki lagi karoban kesenengan, ya ing kono mubaling rasa kemingsun, gemendung lan sesongaran. Nganti padha ora krasa nek kuwi kabeh dadi mala sukertaning urip ora padha krasa nek gemedhe karo ngendel-ndelke kuwi sejatine mujudake keringkiane ngono Mak. Ya sifat sing gemendung jroning uripe mau ingkang mahanani dukane sing gawe urip. Mula nadyan to tambah atos balunge tambah ulet kulite tambah kasektene, tambah keprigelane, tambah kekuatane nanging menungsa kuwi nek ana ngarepe pangeran sing gawe jagat iki ora ana apa-apane. Iya. Kok biyung bisa ngendika ngono? Coba nek niate jagat ki nibake lintang siji ngono wae sing gedhe. Nibono bumi kene kuwi wis ngrusak kahanan lho. Kuwi lagi lintang siji iya. Aja to lintang cuwilan meteor cilik ngono wae nibani omah. Omah pirang-pirang iso rusak remuk ngono. Dadi tegese awake dhewe tumumpang urip ana ing bumi iki sejatine mung dadi titahe ngalah. Ingkang kudu ngerti marang jejering uripe. Iya, aku iki sapa lan aku kudu kepiye ngono. Luwe-luwe nek ngelingi sing bola-bali tak kandhakake prediksine suku bangsa Maya sing urip ewon taun kepungkur sing wis nulis ana ing meja watu. Awake dhewe mung bisa nyedak marang Allah Subhanahu wa taala, marang Kang Murbeng dumadi iki, marang Kang Yasa jagat iki, supaya awake dhewe diparingi kasantosan, diparingi keprigelan, diparingi kekuatan iki aja nganti padha ngendel-ndelake. Ngono ya, Mak. Ngelingono nek kabeh mau ora bisa langgeng. Sing langgeng ya mung siji ya kuwi pangeran. Ngono, Mak. Iya. Yen ngono aku ngestokke dawuh Mak. Mula ya nduk anane pengetan tasakuran ing bengi iki diajab ayo tetep ngajab rahayu, aja nganti padha ngajab cecongkrahan. Iya. Kawasisan, kepinteran, keprigelan, kagunan, kasantikan kabeh diudhokake marang bebrayan supaya bisa urun-urun nguyung-nguyung nyang kuyung lumadining pembangunan ana negara kita iki wiwit saka Sabang nganti tumeka ing Papua ngono ya Mak.
Wah iki ngiras pantes padang diane dasare wis diampili terop nek ora kleru kagungane Abahe Kira ning Mediun kang sarta gongso ringgit kagungane Jodipati menane Pak Joko lan uga wis digiarake lumantar radio Jodipati FM ya Mak. Wah. Dasare dirawuhi dening para pangarsa ingkang ana Nganjuk. Iya, panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati menapa dene DPRD lan Muspida menapa dene sedaya sekabat matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ora lali nduk panjenengane pepundenku empuning para dalang panjenenganipun Bapak Haji Panut Sosrodharmaka. Wah, simbah kakung ya rawuh nduk. Udan-udan kok ya tindak. Kangen karo Yuyatmi. Ngono. Kangen karo suarane. Adate iki sing digoleki Rosyati. Iki ora sebo ora sowan sing dikangeni Bu Yatmi. Ngono. Wah, ya syukur nek simbah isih sehat. Yung pancen kuwi empune. Ya awet-awet momong para putra wayah ya nok. Iya, tetepo kanggo narasumber. Iya. Nek ngasta ya isih bergas isih kuat. Iya, ngruwat ya isih. Ngruwat bola-bali. Entuke sajen. Dek sajen. Aduh, Yayi sepuh jan hayole ndarmakake sugenge ana ing jagating pedalangan wis wit kuncung nganti gelung paribasane. Iya. Ya guru, ya sastrawan, ya pangrawit, ya ahli babagan sanggit. Iya. Kaya menane Pak Harsono kuwi ya ngono, ya guru, ya politikus. Ya tau nyalon biyen. Oh ngono. Ya ngopeni sejaterate wah jan komplit tenan nek piyayi kae. Iya. Lembah manah ora sesongaran tata kramane jangkep. Iya. Wah ya kaya ngono kuwi pantes kanggo pengarep patuladan karo kanca-kanca sejaterate. Heeh, Nduk. Ayo mumpung gamelane digelar nggih dionekke sawetara dasare wis suwe. Ora sowan ning Nganjuk kangen karo para kadang-kadang sutresna pagelaran wayang kulit. Ngono. Utamane uga sutresnane awake dhewe lumantar Jodipati ya nok. Iya, Mak. Coba genduk Mega didhisikke nggih. Iya. Menapa? Ya ijik cilik engko ndak ngantuk. Engko nek wis wengi ben turu mesake. Nek esuk sekolah wong sesuk Minggu. Wah, sekolah. Sekolah iki mlebune malah nek Minggu, nek Senin tekan Setu ki prei dhek. Oh, ngono. Sekolahe ning endi? Perapatan. Duh. Slendro menyura wae. Duduk. Neng. Piye Nduk kabare ngger? Mega? Nggih. Pripun ya? Lah piye? Ngeten iki. Sehat-sehat. Ibu tindak Ibu. Nggih. Kali sinten wae adike cilik-cilik digawa? Nggih. Duwe adik loro kembar. Wedok-wedok. Lembut-lembut kae. Angger mara digendong karo mbokne diadahi senik. Tenggok. Kaya trewelu adik iki cilik-cilik. Kupinge teng jepiping mesake kek. Nunggoni Mbak Yune le golek sandang pangan. Mesake banget.
karo mripate plora. Melas aku. Kek Mbak Yune neng panggung loap-laop golek duit. Kuwi bocah urung umur ora golek duit, Mak. Nggo sing ora ngerti ndak dikira mempekerjakan anak di bawah umur, ora. Babar pisan kuwi ora ning dheweke kuwi mung lugu belajar meningkatkan prestasi di bidang persindenan. Ngono. Ka? Dalam Tasih mlebet sekolah to? tasik. Nggih, syukur. Aja metu ya, Nduk. Nggih. Najan kala mangsa sok enek sing maringi dhuwit, arep oleh dhuwit ning aja metu sekolahe. Diteruske sing antek dhuwur ya. Nggih. So nek wis lulus saka SMP nyang Solo ya. Insyaallah. Heeh, tak pek anak nggo ning Solo. Men slamet. Ora ning alangan, ku anggere tak pek anak engko rak kowe ning kono gelis gedhe. Amin. Gelem to dipek anak? Bron. Ya wis, ini sandang pangan golek dhewe. Ka? Dalam Nembang nggih. nggih. Kowe mbiyen kan saiki kok saya ireng ya. Ndek mben jek ning Ngadibaya kono jek cilik ngono ki ya rumah saku ya wis klawu-klawu ngono kok saiki kok tambah nemen. Kayak nganggone klambi kok ngono alah kita kok ya. Ning ora apa-apa, Nduk. Sok disuntik putih. Wonten. Enek obat panu. Suntik putih. Ya nembang apa, Po? Ya, Ger. Nggih napa nggih? Ya nembang sing slendro ya. Nganggo bawa nih. Sing kira-kira awakmu apal rasa sing angel-angel. Ali-ali ya kenek. Ali-ali. Nggih, Wan. Nyobi nggih. Si eling. Eling. Insyaallah. Insyaallah. Ning sok nek alis-alisan kok aja kuandel ngono kuwi. Wis wong Lah niku wau gene teng petengan. Mbok golek sing padang ditoloki. Nyepit. Piye? Nyepit. Oh nyepit, alis kok nyepit piye? Mboten, kula lenggahe nyepit. Oh lungguhe nyepit ning petengan. Nggih. Heeh, sok nek golek sing nggon padang ya. Kurang ngono kuwi bareng disorot nganggo lampu lho. Lho. Sugeng buayu kaya wong guyangan. Napa? Ya wis, ora mudeng kowe wis meneng ae. Ketara sabane ngriku. Nah. Wah, kurang ajar iki. Paling benjing nggih mampir. Ora bareng kok ngono kuwi. Lho nek sekedar ngombe wedang mangan soto ya ora masalah. Ya nembang cah. Mboten masalah, yang penting mboten mlebet jero-jero. Lho, ngopo to kowe iki ngopo to kowe? Bocah kok cerewet ta itu. Bocah urung umur barang kok omongane kaya mudeng-mudeng ora. Nggih. Saderenge nyuwun ngapunten niki. Wah, suarane entek. Oh, kelarisan, Bu. Nggih mboten entek nggih entek. Oh, tak kira kelarisan. Ya ora apa-apa, Nduk. Pancen iki usum flu ngene ya. Usum pilek watuk, anu gatel tenggorokan. Mergo iki nek manut mangsa ngono perpindahan yang ketiga, saka rendeng yang ketiga iki sok akeh ngono kuwi. Ning gandeng saiki iki ana perubahan iklim, Nduk. Pemanasan global kuwi efeke kaya ngene iki. Mula ngantek ora genah tiga rendenge. Ngono. Heeh. Yes, ditambani ya, Nger. Kok Kayak wong ditambani ndak mari-mari kok. ora mari-mari? Nggih. Lah kowe ora ngerti tambane kok. Napa? Tekek. Dibakar, mangan. Rasane pripun niku? Ya rasakno dhewe aku urung tau mangan kok. Malah Oh, takon. kula kinten nek jenengan dudohi pun nate. Urung tau aku. Nek cecak wis tau aku. Tapi malah Rasane pripun? ora ning rasane wong kuwi ora disengaja kok. Oh, kelalekan ngoten. Eneng ceret wadah wedang teh. Kebuka tutupe, kelebon cecak. Lah ora enek sing ngerti ditutup meneh. Lah aku mulih saka sekolah saking ngelake ya tanpa dibuka to wong jenenge langsung ditenggak ngono ae. Bareng kok kareke tiritir kok entek tak tiliki buka tutupe lah cecake ning jero kono nyeremumuh.
Iki ora disengaja aku wis tau ngombe lunturan cecak iki wis tau. Ya seger wong ora roh. Ayo Kak. Menelak nggih seger mawon. Ayo Kak. Jeneng sarane jan ndak kena dijak kompromi. Waduh. Ndak kenyek dijak kompromi. Nyatane ya metu ngono kok wong lageroke kaya ngono apike. Dong lagi dhuwur ngoten nggih ngoyo. Ngoyo ora masalah. Engko lek ku nyangoni kowe ya ngoyo aku. Ngoyo banget. Oh, abot. Nganggo dinggo ngadeg apa piye? Ya nek ben longgar, ya nggo ngadeg. Ngadate nek dinggo ngadeg terus mak plong ngono. Kaya yuyatmu ya ngono nganggo ngadeg meser. Suarane. Mesake. Songo ya, Nduk, songo. Oh. Nang kula sakmene. Jeneng kula Oh, ya tekan rada. Pancen kok karo ngadeg iki jan. Wis. Buyayu. marai Mak Ses. Heeh. Wah kurang ajar Mas Ses. Nggih pancene nggih ngoten lah jenengan nek nggih kalih ngadeg. Apa ya enek ndalang kok karo ngadeg iki lho. Senanang ya dukani Mbah Panut. Dalang ki lungguh sila tumpang lho. Sikile tengen numpang pupu kiwa. Ngono kuwi. Umume iki ngono kuwi. Wedene enek sing kepletes ki ya bejane ngawak ora. Kenapa ta kok merambat-merambat? Cempala. Pancen kejaba flu ya laris kok bocah iki ora tau leren kok, Nduk. Ya mboten ngoten kejaba flu nggih patuk. Matuk. Lah ning kok nek dikon kok ya mangkat. Nek ngerti mau wis gerok ki mbok ning omah wae turu men mari. Nggih ngoten niku nggih tanggung jawab, Pak. Oh, tanggung jawab. Tanggung jawab apa pengen sangu? Tanggung jawab. Oh, tanggung Lah kula kadung muni nggih kok. Oh, ngono. Dadi awakmu ki nek nyinden iki belas wis ora mikir sangu, duit ngono ora to, Nduk? Nggih mboten nek diparingi nggih purun. Oh, ya pinter suwe iki. Ya sengko men diparingi karo Pak Harsono engko. Kok malah ngemisne jenengan. Lho kowe iki tak miskinke kok malah cerewet lho. Dimiskinke kok. Aja dianggap sepele. Banter suarane. Angger muni ora gerok ngono kuwi wis nglowo engkeng nganti mbedahke le speaker. Tenan, Nduk. Apik tenan Mega iki suwe-suwe saya hebat. Bibit unggul. Heeh. Adikmu ya bibit unggul apa bibit penyakit? Tuh komeceng. Wis iso nembang urung adike cilik-cilik kuwi? Nggih, gede-gede. Segedi, saged. Gede-gede. Oh, wis mbok ajari to. Ya, diwarai ya. Sok ben ana sing ngewangi ibu. Nggih kersane generasine mboten punah. Ya.
Ora apa-apa, Nduk, ora apa-apa, Nduk. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu. Nah, Lengki telek wakses. sik men diwangi karo Mbak Nur.